Sinartan pambagyo rahayu wilujeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dhumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh. Ingkang hanggung mastuti dhumateng pepoyaning ngautaman. Ingkang pantes pinundi kebak ingin miledeng pamawos. Para kiai, para alim, dalah ulama ingkang tansah sigra andhudak werdining sarak. Ingkang tansah kita semak sedaya lampah saha tindak. Para pangemban pangbating praja satriyaning negari. Minangka pandham-pandhuming sagung kawula dasih ingkang tansah sami hambangun karna tiasing sasama ingkang satuhu kinabekten. Para lenggah kakung Suwana Putri ingkang satuhu bagya mulya pantes lamanta sinudarsana. Keparing hamurwani pisowanan kula sakadang sinaring kalian kadang seniman seniwati papat songo campur sari. Ingkang kepara siang punika pikantuk pakurmatan amanah netepi reh tinimbalanipun Bapa Paita Dalah Gotrah Kalawangsa. Saderengipun samudaya kapurwakanan jumbuh kalian kuncaraning bangsa ingkang linambaran agunging Pancasila. Sumangga kita sedaya tansah minangka puja handing kulaken mustaka mustikaning jiwangga maring Sanggapada Gusti ingkang Maha Agung. Wondene wonten arek kalenggan siang punika kula panjenengan taksih kaparingan berkah romentah sewilasa saengga taksih saged hanjenengi saha hangestreni wontenipun parapatan agung kirapunang penanganten Mas Bagus Bayu Rendo Setya Aji kalian Mbak Yu Yeni Nurdiansah kanthi slamet wilujeng. Mugia kabagas warasan katentreman kawilujengan tansah kajiwa kasarira dumateng kita sedaya ngantos wekdal salajengipun. Boten katalungan salawatun salamu kita tansah kunjuk dumateng jampi mustikaning jagat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing pangangkah mugia wonten alam donya menika kula panjenengan pikantuk berkah barokahipun wondene bijak wonten ing jaman belahan pikantuk syafaat balasan pembelaanipun. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sangyaning para tamu kakung Suwana Putri, seniman seniwati saking paguyuban campur sari papat songo ingkang kepareng siang punika sawanun pradapa wonten ngarsa panjenengan asung lelipur ngantos mangke dumugi wekdal ingkang sampun kasamataken. Ing pangangkah mugia pisowanan kula sakadang samangke katampi kanthi suka rena ing penggalih. Saderengipun kula jumenengaken Widyawati Swarawati ingkang sampun samapta badhe asung lipur wonten ngarsa panjenengan. Ingkang sepindhah kita dongaaken sesarengan mugia purwa madya wasana niat kajat saking dayangipun Bapa Paita Dalah Gotrah Kalawangsa saged lumampah jumbuh kalian pangangkahipun keluarga. Mas manten Mbak manten ingkang dipun awiwaha mugia anggenya jumangkah wonten ing madyaning gesang bebrayan agung saged nggayuh keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang bagya mulya lahir tumusing batin. Ingkang salajengipun mugi-mugi anggenipun hamgugati pikantuk panyengkuyung sugata saking kadang sedaya purwa wadya wasana lumampah kanthi lancar. Kajumenengaken Widyawati Swarawati ingkang sampun samapta wonten cacah trimustaka utawi 3 Swarawati ingkang badhe asma libur. Sawatawis sumangga Mbak Yu Ilfi Bulkis jumenengna. Ingkang salajengipun Widyawati Swarawati ingkang angka kalih
Semoga jumeneng nduk cipi gemong. Enak nyambi Aragiana. Hanya rengi tindak rawuhipun para kadang tamu undangan sedaya. Keparenga kula sakadang paguyuban campur sari papat songo ingkang wonten ari kalenggan siang punika pikantuk amanah supados pisuwan wonten ngarsa panjenengan mugi katampi kanthi suka erna ing penggalih. All artisnya papat songo campur sari yang pada siang kali ini akan berusaha memberikan satu suguhan yang terbaik pada Bapak Ibu para tamu undangan semua.